Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Pon 21 Mei 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer pandonga. Para adiyuswa, minangka tiyang pitados tamtu kita ndedonga kangge gesang kita, kangge brayat, gereja, bangsa, negari, ugi sesami. Ing salebeting pandonga kita punika kita aturaken pamuji syukur lan panuwun dumateng Gusti. Kita nyuwun pangapunten dumateng Gusti tumrap sedaya kalepatan lan dosa kita. Mekaten ugi kita ngaturaken panyuwun lan pasambat kita dumateng Gusti. Lumantar pandonga punika kita pitados bilih Gusti Allah mirengaken donga-donga kita lan pitados Gusti Allah badhe mangsuli pandonga kita miturut kersanipun. Sejatosipun kita ndedonga punika mboten namung kangge kabetan diri kita piyambak, nanging ugi kangge tiyang sanes sesami ingkang betahaken pitulungan, kegiatan saha pangluaran. Gusti Yesus dados tulodo kados pundi anggen kita ndedonga dumateng Gusti Allah Sang Rama. Kacariyos wekdalipun Gusti Yesus kalian para sekabat boten dangu malih, panjenenganipun mangertos bilih sekedap malih badhe nandhang sengsara seda sinalip. Karana punika Gusti Yesus ndedonga dumateng Sang Rama nyuwun supados Gusti Allah Sang Rama ngreksa gesangipun para sekabat, nyuwun supados para sekabat punika tansah nyatunggil kados Gusti Yesus kalian Sang Rama. Yukanan 17 ayat 11b ngendika, Duh Rama ingkang suci, tiyang peparing paduka dhateng kawula punika, mugi paduka reksa wonten ing asma paduka, supados tiyang-tiyang wau sami dados satunggal kados dene paduka kalian kawula. Gusti Yesus mangertos kahanan ingkang badhe dipun alami dening para sekabat. Mila panjenenganipun ndongaaken para sekabatipun supados kiyat ngadepi pacoben lan setya nindakaken ayahan peladosanipun. Para adiyuswa, kados para sekabat ingkang ngrantos rawuhipun Sang Roh Suci klayan ndedonga, mekaten ugi kita para umatipun Gusti Yesus, kita dipun ajak ndedonga kangge kawontenanipun gereja kita. Kita sami ngageni dosa kita, nyuwun pitulungan saking Gusti, nyuwun supados lampahing gereja wonten ing pangrengkuh lan pepadangipun Gusti Yesus. Mekaten ugi kita minangka warga gereja sami donga dinunga masrahaken gesang kita dumateng Gusti. Awit srana ndedonga dumateng Gusti Yesus, kita nampi kegiatan, kaayeman, ugi kabingahan wonten saklebeting gesang kita sadinten-dinten. Sumangga tansah ndedonga. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka mberek kawula sedaya, amrih kawula temen anggenipun ndedonga dumateng paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Mirunggan kalau pasrahaken baraya ageng saking swargi Ibu Sriati Sutrisno ingkang wedal sak mangke tinilar dening Ibu Sriati Sutrisno GKJ Magelang wilayah 8. Paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah paring panglipur tuwin kegiatan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Priskila Runtiningsih warga GKJ Mertoyudan. Mirunggan kalau pasrahaken Lare Astama Kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo GKJ Plengkung. Mirunggan kalau pasrahaken Eyang Eunise Pujianti, ibu saking Bapak Indar Debarim ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan, paduka ingkang ugi enggal maringi wetahing kesarasan
Kawula pasrahaken Ibu Ratnaningsih inggih kaji ungaran ingkang nembe nandhang sakit. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso inggih kaji Banyumanik. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wardoyo Kikaji Pugeran ingkang wedal sak mangke nembe nandhang gerah. Sawetawis sedherek kawula inggih kaji Sragen ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit. Ibu Sumartini lan Ananda Gisele. Sawetawis sedherek kawula inggih kaji Magelang ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Ibu Rianto, Bapak Suparmin, Ibu Kaeksi Wilayah Sekawan, Ibu Agnes Levi Rosa, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik. Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto, Sema saking Diaken Purwanti SA, Ibu Bintarsi, lan Ibu Sudiono, lan ugi Ibu Mariati, Wahyu Ujianto, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi, GKJ Wedi. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit. Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula inggih kaji Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Sedherek kawula inggih kaji Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula inggih kaji Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula inggih kaji Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula inggih kaji Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula inggih ITC Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro inggih kaji Immanuel Solo, Bapak Wijongko inggih kaji Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro inggih kaji Mijen. Kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Inggih kaji Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti inggih kaji Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo inggih kaji Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kaji Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti,
Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga